Geluduk melanda guys. Gigitan yang Tegalan lagi teko. Slumun selamat, paringi selamat. Halo. Tapi nek di sawang yo ketoke kok sudah ketoke. Sudah. Lek bayangane mari 40 pira? 43, 19. Lah ya, Mas kok yo mbong kok karek ndelok ngguri-ngguri ya. Karek ndelok engko. Muga-muga ndang wis ndang suda gak ngene iki ae dhewe. Muga-muga paringi suda guys, amin amin. Ka manuk apa ya guys, delok manuk sak menembane hubung-hubungan ki manuk apa ya? Delok kan lho. Manuk kok hubung-hubungan ireng-irengi. Geluduk ae guys, muga-muga rasa jeblok dina iki. Paringi terang ya Allah Gusti. Dek ini dhuwur ya kaya dek iki. Iya. Muga-muga engko diparingi terang guys. Kumpul aman. Baik emang jaluk medhuk ning kono guys, sing kiratan ape nilik sing kan kon jeruk lewat kene kan iso to. Kamu nggo bedil rono mlaku. Ki ade lagi teko ini. Karo ngeceki, guys. Ngeceki. Wah, muga-muga paringi hasil yo guys, direwangi delokno. Rekoso guys wong tani iki delok direwangi turu-turu ning Tegalan iki lho. Direwangi turu-turu ning Tegalan iki. Wong kok juga butuh mek pakan yo. Apa iya. Karo diomongnya. Diomongnya Cerwati ngono lho. Soalnya jadi kadang di ngene iki lho. Gak ketok ya. Kadang ngene. Nah, pas tak senter ngene terus bae gak ngerti lewat terus golek nih. Terus tak duduke. Jadi karo ngene-ngene polong-polong ngene iki. Kudu awas, nek gak awas yo. Kadang ndelik-ndelik ning ngene iki. Godhong iki. Makanya kadang karo mbek diserwati dhisik ben padang. Ngerti ya. Nduduk lho. Tikose. Udan guys. Oh alah, rekosone dadi petani guys lho. Udan. Nah, delok ngene iki lho. Lah, ngene iki mbayak ya kudanan ki mengkoyo njaluk mandek ning kono barang ngono lho. Kok ya ora sabar ndelok sesuk-sesuk esuk ngono lho. Ini kak mbae kudanan to guys. Oh alah, bangetan. Paringi sehat ae Mbah. Direwangi tapete leh ngewangi putune guys. Ngene iki ya kudanan wonge. Yo ora sabar ra nganu ndelok sesuk-sesuk iki. Delok dan kok ngene. Berusaha dedek geni ora godak-godak. Ket mau ora pecos-pecos iki ngene dedek. Ndek kayu, guys. Loh, jadi kira. Ya kok ya udan ki meng bareng kok kene. Lagi teko guys, lagi bar diomong tok telas anu. Ki wetengane sawahan karo bojokan kono. Dipangan ya perang-perang ini. Sawahan juga tunggu gede jrene. Bojokan kok digur ka lho. Ora kae. Oh, kae bisa. Urung nemen kayak kene ya. Sambang anu. Kumpul aja tuh. Karena anak jujukan ya. Tapi lumrah yo. Lumrah yo. Tapi ya walau sak dadi apa? Jawar-awari ya. Tetep mak kaya kene ngono kuwi. Anak sing gedhe ketok kok wong mangane sing gedhe iki ora menek ya. Kak landak. Tebang nanti rubah terus gede.
Banjir bandang, guys. Banjir bandang. Udah nangin. Nah, banjir bandang. Angin deras, angin bisa. Jujur aku nek ngene iki sambat, guys. Gak seneng aku. Cara mono ngene-ngene iki piye ya? Dunia ngene mesti kaya ning alas apa ngono iki aku gak patek ngono. Seneng. Tenan kok. Dan nyekeli bathuk tenan tapi pokok bismillah guys, semangat pokoknya semangat pokoknya. Kolak besok diunggahno derajate karo Gusti Pangeran, guys. Mosok wong urip arep ape gak diunggahno derajate. Ya adalah betul, Mas. Agar api bisa dinyalakan, guys, oleh Simbah. Oke. Tangan gelap. Baik cek golek kayu. Golek rumpuan, guys. Ki dhewe kan tani bae. Arep menunggu cuacane iki muga-muga gak udan aja. Api kayak dia. Mare kan bae kan wong bolang kok, guys. Dadi detik-detik gening ini cepet ngono lho. Wolang gak bolang. Kulino. Wonglang. Wong petualang. Bolang kan bocah petualang. Ngene iki. Kayak wong lang. Karo golek jagung, guys. Gak. Weekend jagung. Lha apa jagung golekne ngarepane jagung enak kan rumpuk iki lho, guys. Katanya ben gondor lunyune ra kaprak nebo nangi. Iki kok ngono. Patung iki aman, anget. Anget ya? Anget. Lalu mateng botono ya. Dilungkas wis tuwek iki. Dilungkas wis tuwek. Ya, omong yo wayahe. Iki tikosi kok ngangger sapa? Wis atop yo sudane akeh. Insyaallah. Pangan gak ngentekno ngono lho. Mara ya lagi 2,5 sana ya. 80 dina. 80 dina. 80 dina. Ya punjul ya. Ya punjul. Nek 2,8 dina, nek 2,8 ki wong. Cek punjul seminggu. Lah iya. 2,8 punjul seminggu. 8 dina. Nek 2,8 ki wong 72 karo 17 kok. Lah kira karo 18. Kan salapane 36. Ya 72 karo 18. Pira wae 72 karo 18. 90. Nek batang Mekah kok genah anu nek ngono lho. Kok ada roda. Roda. Sap. Mulai, guys, kita ndelok jagung karonan kan ning buri. Loh. Jagungnya apik kok, guys. Tapi yo arang-arang yo lumrah ya, karena yo soalnya yo apa jenenge? Saloke dinganu tikus, semprotane yo mulai do mati. Sing urip yo insyaallah apik. Arang-arang kaya lumrah. Ya, Metel
metal-metal guys ki. Metal-metal tuh. Oh, ini jembun. Embun pagi.